Angger hakul adami nganggone istihlal dijaluk halale. Angger utange salah ya jaluk pangapura, angger utange duit ya nyaur duit. Nggih. Nah, angger jaluk duwe salah ora gelem jaluk pangapura, bar kowe duwe utang duit ora gelem nyaur duit, engko ruhe angger wis mati, kowe mualak baina sama wal ard. Utawa ngambang utawa gentayangan antarane bumi kalawan langit. Berarti angger ana genderuwo gentayangan, pocong gentayangan berarti ora gelem nyaur utang. Istihlal kowe dijaluk halale makane nganggone kata halal. Bisane kata halale ana loro, halal bi halal. Jaluk pangapura kowe perbuatan sing halal, memberikan maaf utawa menehi pangapura kowe perbuatan sing halal. Dadi arane halal bi halal. Alhamdulillah. Iki acara halal bi halal wis dijlentrehke karo Kang Gareng. Kula wis lebaran. Wah, lah iki. Ayo kowe anu merdekno lebaran gitu, Gong. Lebaran kuwi nek ora sida wae. Kowe durunge tenanan kok. Piye to? Lebaran kuwi bodo. Bodo kuwi tegese salam-salaman njaluk ngapura. Oh iya. Ning kono ana panganan ayo padha diunjungi. Oh, kuwi jenenge bodo. nggih. Ora. Ayo mbok kowe iki sing gawe kok. Iki mau ya kok. Wis diikrarke karo Bapak Sukron Suwondo. Leres. Besok bar wayang iki, Nggih. Mas Bayu arep buka penggadean. Hubungane apa karo ikrare Pak? Maksudnya buka pegadaian ki men. Ayo kok kan sapa sing utang Mas Bayu kan ora bayar. Kok jagane kuwi nggih. Bakune alhamdulillah niki para kadang wis sayek saeka kati manunggalake tekad ngleluri kabudayan mbuh kuwi gaya Solo Banyumas kaliyan Ngayodya. Nah, Iki mengko menyura isih ana dalang Singosari makili Kenarok adikku Ulum Kartodiwirya. Iki Dalang pirang satu-satunya dalang sing nganggo basan. Ha iya. Iki kok menyura eneng. kok kok gumun lho. Piye? Dalan kok warna-warna ya. Apa? Akeh Amar mau. Oh, adikku Amar wis atraksi nganggo nutup mripat. Ayo. Arek kurang ajar mangan beling. Ayo. Paling ora nek adine nutup mripat ya toh. Kakang iki paling ora. Ya sak raine diturut. Nganggo geni. Ngono kae. Wis Mas Bayu kaya ngono kuwi. Kanggo obor. Nggih. Yo ngemut bensin. Ya malah jeblok cangkeme kok. Ayo menyanyi Amar. Nggih. Mula iki alhamdulillah anu Gong iki para pepundhen seniman ingkang kepareng berkahi Abah Kirun nggih ta. Kala wau Umpur Basmara tuwe niki seniwati saka silat Sinden Klaten sing diwakili Mbak Apri kali Mbak Mimi. Terus saking wanita mbok diwakili Mbak Eka Suranti. Nggih. Oh, nggih, ya mlebu anggota wanita mbok. Mbok, iki mau Abah Kirun yo melu urunan. Oh, alhamdulillah. Ora kita sithik kon mayang. Sekolah kon tayungan apa? Aja nyempeleke Abah lho. Nah, iya. Abah iku nek kersa dalang luar biasa. Nggih, saestu aku kok ora anu marada mboten ning Abah iku nek nyepeng cempurit hebat. Wiwit jejer siji nganti tekane budalan iki Abah jos tenan saestu niku Mas Bagong. Tenan. Sesuk berarti rudal selanjutnya Abah Kirun kon ngasta. Oh nggih, insyaallah. Nggih. Ayo iki bintang tamune diaturi mengarak Mbak Akri karo Mbak Nining gen jumeneng kene. Yo. Monggo, ayo anu dipethuk nganggo apa mangsa borong, Gong. Ayo kowe sing menang obo kowe iki tuwa kok. Ayo kae lho lagu ditinggal ibu. Ayo lho lagu ditinggal ibu lho. sing pimen kowe Gong. Ayo Mimin Apri ku lho. Piye ditinggal ibu ya? La ilaha illallah. Malah medeni. Monggo, para